neraka wong sing al mutakabbirin, wong-wong sing pada angkuh menolak kebenaran. Niku arane isen-isen neraka. Sing akhirnya neraka ngucap begitu, swarga jawab, "Oh, iku isen-isenanmu neraka." Iya, iku isen-isene aku al mutakabirin. Swarga jawab, "Ya, nek iku isen-isenmu, aku swarga yang duwe isen-isen. Ngesuk nek tekane dina kiamat, isen-isene aku penghuni swarga minad du'afai." Wong-wong sing du'afa. Siapa orang-orang du'afa? Wong-wong yang untuk memenuhi kebutuhan pribadi harus dibantu oleh orang lain. Namanya du'afa. Mulane nek cara bahasa kitab niku du'afa ke artine apes. Napa Bu? Apes. Untuk memenuhi kebutuhan pribadi saja harus dibantu oleh orang lain. Contohnya salah satunya, maaf ya, anak-anak yang keterbelakangan mental, anak-anak yang autis, nun sewu, berkebutuhan khusus, niku namanya du'afa, nun sewu, wong-wong apes. Jangankan untuk membantu orang lain, untuk memenuhi kebutuhan primernya saja harus dibantu oleh orang lain. Mulane ngapunten ingkang kathah, wong-wong du'afa diarani wong apes. Tapi ku isine-isine swarga sing matur langsung malah keterangan nang kitab Riyadhus Shalihin. Maka ada bahasa zaman seniki, anak autis, anak keterbelakangan mental itu disebut anak surga. Bukan mengklaim dirinya sendiri, tapi memang mundut saking kitab Riyadhus Shalihin, isen-isene swarga adalah orang-orang yang du'afa, wong apes. Yang kedua, wa masakinihim, kata swarga, wong-wong sing miskin. Miskin teng mriki artine ngerasa apes. Bahwa dia merasa nek kula mboten seperti ini, kula niki mboten dibantu karo Gusti Allah. Kula seperti ini mergo kula niki kabeh dibantu karo Gusti Allah. Dadi wong sing ngrasa miskin, wong sing ngrasa apes bahwa apa kesuksesannya itu ternyata saking ngarsane Allah, kuwi lah isen-isene swarga. Dan yang ketiga, baik du'afa baik miskin harus fahum mutawaddiuna. Saya ulang, isen-isene swarga fahum mutawaddiuna, wong-wong sing tawadu, wong-wong sing andap asor, wong-wong sing rendah hati. Dadi Pak Lurah bisa manggon ning swarga, ya duwe jabatan, duwe bengkok, orang miskin, tapi beliau tawadu, andap asor, bisa manggon teng swarga. DPR bisa manggon nang swarga asalkan rendah hati, tawadu, mengakui bahwa aku dadi DPR lantaran masyarakat. Berarti kula nggone dadi DPR harus manfaat kanggo masyarakat. Isine-isine swarga. Mulane sing akhire Syabi Mansur tengene sarah kitab Riyadhus Shalihin. Dadi wonten namanya seorang muassis namanya Syekh Abi Mansur nyaraih kitab Riyadhus Shalihin dari perkataan surga dan neraka dengan ungkapan al mutakabbir kal narajil al mutawaddiun kal bid. Maksudnya Syabi Mansur al mutakabir kal narojil, wong sombong kuwi kaya kerambil. Tahu kerambil? Kerambil niku kelapa. Kelapa cara kene apa? Kelapa niku diibarataken wong sombong. Kelapa pas nang dhuwur, pas nang wit, alah deleng sing liyane asor kabeh derajate. Ketika kelapa manggon nang dhuwur merasa dirinya paling tinggi ketimbang yang lain, sehingga akhirnya kelapa punya sifat sombong. Saking sombongnya kelapa karena manggone nang dhuwur dewek ketimbang sing liyane, kelapa lupa ternyata kelapa mau ngarep dadi santen asor derajate. Bukti nyata, wong metik kelapa, orang anak ceritane metik kelapa dadak macak dandan dingin gue anak. Orang ana wong metik kelapa kan dadak nganggo sarung BHS, dadak adus dingin, rambutnya dipometi, nganggo klambi koko sing larang, terus nganggo peci sing larang regane. Orang ana ceritane wong metik kelapa dadak macak adus dingin ke langka. Rata-rata wong metik kelapa malah mung katok koloran, telanjang dadak, keringete badeke luar biasa ambune, gawa bendo tekan dur, kelapa langsung dipancelas mak jeleng gedebuk tiba. Sing tiba dudu wonge kelapane. Bareng kelapane tiba, langsung ke kelapane diselumbat. Ngerti diselumbat ora? Dikupas sabute kelapa, cara Cilacap diselumbat. Cara kene? Sami pada baik. Apa?
pacali. Kayak bahasa India ya ibu ya pacali. Nek cara-cara slumbat. Dadi anggere wong kang gere omongane kasar ngesuk nang nggone neraka labri slumbat cari pacali. Bareng kelapane dipacali, gari kelapane dikeplak, lebar dikeplak gari dicukil, bar dicukil gari di parut mung arep dadi kelapa, mung arep dadi santen, bar diparut gari di peres mung arepan disanten dadak dikeplak. Dipacali, dikeplak, diparut gari diperes mung arepan dadi santen. Asor nemen derajate. Bareng wis dadi santen dienggo masake wis dadi santenan tamune dihidangaken. Monggo lah Bu, niki kula pun masak jan sedina sewengi ora turu arepan nyambut jenengan. Monggo lah niki masakane kula dicicipi. Tamune ngucap ngapurane ya, ini lagi menghindari santenan. Soalnya kan aku bar mangan santenan mesti kecengele kenceng. Kolesterolnya dhuwur, tensine naik, dadi ora mangan santenan dingin. Wis dimasakna be angel-angel, dadak dipetna kelapa, tekan ngomah gari pacali, keplak, cukil, parut, peres. Baru wis dadi santen jebulake sing menghindari. Ya Allah, nasibe kelapa dadi santen. Maune sombonge kaya ngapa nang dhuwur ora kemutang sing nang ngisor. Giliran dadi santen asor derajate naudzubillahi min. Beda al-mutawaddi'un kalbit. Ternyata menawi wong-wong tawadu andap asor kalbit seperti semangka. Semangka niku hidupnya di ladang, mau kehujanan mau kepanasan, justru semangka semakin kepanasan semakin manis rasanya karena uripe andap asor. Dia mau berjuang dulu. Setelah berjuang dia nggak sombong. Nyatane nopo? Semangka mikir aku oyote serambut, batangi sak nyari niku sak jentik Bu. Aku ke uripe batange bisa nyari, oyote serambut. Nek aku ki walaupun weh gede ngungkuli kelapa, nek aku sombong tukule maring dhuwur ngalamat semplak nyong. Mesti patah tugel, ora kuat. Akhirnya dia sadar diri karena aku oyote serambut, batange sak nyari, tapi buah kula ngungkuli gedene kelapa, aku tak anggap asor, ngelesah, rendah hati, maka semangka tumbuhnya merambat. Tapi merambatnya mboten nemplok maring tanduran liyane, dia nggak mau hidup niku merugikan orang lain. Sehingga semangka walaupun oyote serambut wite sak nyari, ternyata buah ngungkuli gedene kelapa. Sing akhirnya semangka bareng wis mateng wis tua digawa bali nyang omah, pas arep diplekeh arep disigar. Masya Allah dadak dikumbah dingin semangkane, minimal dilap. Pesone sing panggo mlekeh kowe pesone dikumbah dingin, anu mau lebih nggo gerajang brambang karo lombok. Malah kadang-kadang pesone di asah dingin, bar diasah gari dicuci, pesone dilapi, nggo mlekeh ping ati-ati banget gone mlekeh semangka, gedene kudu pada seimbang, dipotong ge rapi. Bareng wis rapi dijejer nang piring cantik, bareng dijejer nang piring cantik, manggone nang ngarepan dhewek kowe semangka. Semangkane manggone nang ngarepan dhewek nang piring cantik nang meja paling depan. Tamune ditawari karo Saibul Bait, monggo lah niki semangkane dicicip. Mau kula tumbas jan kok bareng dipleke jan abang mener-mener. Monggo dicicipi. Bareng dicicipi tamune ndar semangka ngucap, segere. Orang nasi menghindari karena semangka. Ya Allah, nasibe wong andap asor tawadu, mulia derajate, berkah uripe Allahumma. Ikilah karena Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan oleh Allah, diantaranya adalah untuk menerima dawuh salat, yang kedua dalam rangka langit karo bumi ben ora pada tukaran. Alhamdulillah niki sudah menunjukkan jam berapa sekarang? Jam 12:05. Iya Allah. Berarti ngajinya sudah 1 jam 30 menit cukup nggih? Durung cukup? Sing nyukupna Gusti Allah. Sing esik rasa durung cukup nanggap dhewek iki kok repot jenengan ya Allah. Soalnya niki sudah 3 hari ini saya belum pulang ke rumah.
Urung ketemu bojo barang nanti tekan Selasa ngesuk ya Allah. Kita dadi musafir nyonang pantura nanti muncrat-muncrat kanca banget ngirani kembang. Bisa dan dhuwur ke bener, Bu. Berarti salam pun cukup nggih. Maka hari ini pengajian saking keluarga besar Mushola Baitul Muqtadir alhamdulillah peringatan Isra Mi'raj berlangsung kanthi lancar dan semangat. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitiane luar biasa. Saya harap setelah doa mangke panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo boten nonton alangan satunggal pun menapa saged kepagi mali sanes majelis Allahumma. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ta mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi keluarga sing ambil ibadah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Jangan pulang terlebih dahulu karena doa samangke akan dimami langsung oleh Bapak Kiai. Saking kala saestu delepat ngagi papunten ingkang kathah, usiku anak sibitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.